Awas kapir. Panglimang 5 menit dina Jemuah Kliwon tanggal 14 Maret taun 2020. Kapethik saka Injil Matius bab 5 ayat 20 tekan ayat 26. Ing satengahing kupiyong enam temalining paseduluran antar umat beragama ing Indonesia iki ana wae kelompok-kelompok fanatik pangrasuk agama tartamtu kang seneng gawe rusuh lan gawe gendro. Lumrahe kelompok-kelompok kang uga asring sinebut mabuk agama iki padha nganggep menawa pangrasuk agama sak njaban agamane kafir. Malah ana uga kelompok kang nganggep kelompok sak njaban kelompoke nadyan agamane padha kafir. Wong kafir mono dudu ahli swarga kang kaanggep ngrusak lan ngancam kasuciane umat lan agama kang karasuk, saengga kudu ditolak, disingkirake, enggo ditumpes. Conto sing paling cetha yaiku kasus demo marang wong-wong Katolik kang nembe nganakake ibadah Rebo Awu ing Arca Manik Bandung sawetara wektu kepungkur. Ing spanduk kang dijering para pendemo tinulis, kami umat menolak keras pengalian fungsi gedung serbaguna menjadi tempat ibadah. Kaya durung cukup amung beber spanduk, sawetara wong padha nganakake orasi nggunakake pengeras suara. Wiwit biyen mula panemu kang ngapir-ngapirake liyan, mbuh kang beda kapitayan, mbuh kang beda panemu wis dumadi tuwuh ngrembaka. Bangsa Yahudi umpamane, bangsa iki nganggep diri minangka bangsa pinilih ing sisih kene sarta mbiji lan nganggep bangsa-bangsa sak njaban bangsane minangka bangsa-bangsa kafir, wong-wong kang ora percaya marang Allah saengga ya ora bakal lumebu swarga. Kanthi panemu kaya mengkono mau, bangsa Yahudi nganggep bangsa-bangsa mansa asor derajati. Mula saperangan gedhe wong Yahudi ora gelem srawung marang bangsa-bangsa manca, mengko ndak najis ora mlebu swarga. Bangsa-bangsa manca kaanggep ancaman tumrap kamurnene kapitayan wong Yahudi. Marga derajate kang asor mau, ora sethithik wong-wong saka bangsa-bangsa manca mau kadadekake batur tukun kang ora ana ajine. Gusti Yesus sing waosan dina iki ngelingake bebayane sikap ngapir-ngapirake liyan. Sing sapa nesu marang sedulure kudu kaukum, sing sapa ngunekake sedulure kafir kudu diadepake menyang pangadilan agama, sing sapa ngunekake sedulure jahil kudu dicemplungake neraka kang mangalat-alat. Mangkono pangandika dalem. Kanthi wedharan iki Gusti Yesus kersa ngelingake bebayane sikap ngapir-ngapirake liyan. Wiwitane amung ngapir-ngapirake, nanging menawa wis mbalung sungsum, sikap iki nuwuhake panampik sinartan niat nyingkirake. Lah menawa ora kasil disingkirake, temtu bakal kupiya tindak liyane numpes lan nyirnakake. Gegirisita. Mula satemene sikap ngapir-ngapirake liyan mujudake bibit kawite sikap masang pager memungsuhan jroning sesrawungan kang cengkah karo kersaning Allah. Luwih saka iku, sikap ngapir-ngapirake bisa ketuk ing panemu ngalalake gedhe liyan karben ora mengaruhi lan ngurangi kelompoke. Para tresna alam kinasih ing mangsa prapaskah iki kita tinimbalan mangun paseduluran sejati antar umat beragama kanthi ninggalake sikap lan panemu ngapir-ngapirake liyan. Wong Katolik tinimbalan kanggo urip rukun dudu urip cecungkrahan. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alamu asih kawula njuk sembah nuwun awit sih katresnan dalem ingkang tresnani sedaya titah tan miji-miji. Mugi kawula ugi saged ngrasuk sifat luhur dalem minangka umat ingkang pitados dumateng panjenengan saengga saged gesang sumadulur dumateng sinten kemawon. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.